Lawan jopo ne. Parani. Por. Lah karo kowe ning ngebruk dhewean iki ngenteni apa? Plompang-plompong ketemper. Iya war nang kene iki udah pelompang-pelompong, ndak temper. Iki Pak Bodo. Pusing. Wis Pak Bodo, urung nyanding, dewaan terus atis. Wis karo kowe merong sih, kowe dhewe piye? Wis nyanding urung? Urung. War, mbak aku jak kerja, sing penting kena nggih mangan. Ini nyari wak. Wis War, rasa dipikir masalah nyandang apa nyanding, sing penting ki sehat. Wis alhamdulillah. Karo kowe dengaran untuk pinter ya kowe. Dewe pancen pinter deh biyen sekolah SD 9 tahun. Warane goblok kor. Halo teman-teman, welcome back my channel. Jangan lupa like, comment, dan subscribe dulu channel.